bolong dalem sinuwun. Yen aku rembugan karo Bagong ora bakal rampung-rampung perkarane mriki. Iki mau mesti wae kowe durung mireng. Apa sing tak aturake marang Koko Prabu Mandura dereng. Anakku wedok duwe penjaluk. Penjaluke manten lanang kudu nite gajah ing wisa tata jalma. Ngarepe kudu dibeksani Wanara Seta. Terus mburine gajah kudu ana tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara. Wis kuwi wae ukawa pangiringe Dewa Bagus. Waduh. Lha apa bapak iso mujuti kabeh sing dikake sinuwun Kresna? Petra, Nun, bapakmu kuwi ora wong loro saudon telu saurupan. Bapakmu kuwi akeh sing padha ngarani pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap. Waton kowe matur karo bapakmu kanthi terwaca, wijang. Bapakmu wis ngerti. Menyang endi kene bakal ngupaya kabeh srasran pinanganten mau. Oh nggih. Nggih pun ngoten nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, matur suwun. Gong, pun bayar sih. Cerewet kowe ngopo ta? Ana sing ngekeki iki lho. Mun nek krungu mes ora dikeki to Petruk? Mboten. Bangeten kok kowe iki. Isih diurus. Cangkeme. Mana krungu iki lho. Isine 500 nggo rebutan. 500 yo akeh, Gong. Ha iya. Ha iya. Senengane ora kok nggo rebutan. Bagong diparingi, diwenehi Kakangne engko ora tak wani meneh. Nggih, nggih. Oh, Petruk wis. Pun nyuwun pamit kula tok golek kayu klepu. Lho. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur karo bapakmu ya apa kawan Petruk Bagong. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati Petruk rene. Ora dikeki Bagong, mboten. Nyotampan manono, kowe dhewe peken dhewe, dienggo jajan dhewe. Mulai. Aku hus. Wis kok. Kowe urung moh. Moh ya wis. Ngono kok. Pareng nggih sinuwun sing ati-ati nyuwun pamit. Iya. Kula tak matur Bapak. Iya, Bagong. Napa mau Dewa Bagus kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana mburine gamelan Lokananta ditabuh para wiyaga. Ratu. Ratu Sewu Negara, Ratu Sewu Negara. Iya. Nyuwun pamit. Iya. Mungkin ndak kula lali. Lah iya. Nyuwun pamit. Iya, iya. Kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata pengrite Dewa Bagus kali gamelan Lokananta kali anu nggih Ratu Sewu Negara. Heeh. Sing nabuh. Iya. Sindane pira? Sakarepmu. Pun nggih, iya. Bareng iya ya. Kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Swasa Puscindhe. Engko rak rene meneh kae. Wong arep njaluk dhuwite kok bola-bali. Waduh, perang kemempengene. Lho, ngopo? Dompetku tiba. Tiba tenan lho. Heeh, pajake cah tipis. Ana isine ora? Werna-werna sertifikat. BPKB. Tak tekuki lempit-lempit cilik-cilik tak lebokke ning dompet. Mbok menapa butuh sawaya-waya? Ilang kabeh sak duwite. Duwite pira? Manut. Lho. Manut dengkulmu mlocot ya ora. Sampun nggih, Den. Ya sing ati-ati banget. Nggih. Ya tandane, Tru. Ya.
Semarika den prayitna semuriris semuriris eka balik legegekugek sadulita mel ndara kula Den ndara Puntadewa kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya Kakang Semar ndak tampa ora liwat tiba padha-padha Kakang ndara Werkudara bekti kula nggih Den ya Semar ndak tampa tiba padha-padha ndara Janaka bekti kula iya Kakang Semar ndak tampa ndara Gatotkaca bekti kula nggih Gus iya Siwa Semar ndak tampa Senet ngaturna bekti kelawan bendaramu ingkang padha rawuh ana ing Karang Kadempel. Sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya Bambang Senet ndak tampa. Pangestu tampanana cah bagus kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan. Raden Werkudara kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Senet ndak tampa. Pangestu tampanana Raden Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya Bambang Senet ndak tampa ora liwat pangestu tampanana Raden Gatotkaca kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Senet ndak tampa pangestu tampanana nuninggih enten apa Den kok sami rawuh enten Karang Kadempel miturut kabar ingkang ndak tampa lamun Kakang Semar bakal duwe gawe mantu wonten ingkang kawiwaha tanana liya kejaba mung Bambang Senet
Nanging teka durung ana tandha-tandha lamun Kyai Semar bakal duwe gawe mantu ketitik karang kadempel isih katon sepa sepi sepen kahanane. Nembe mawon kula utusan kali Petruk kali Bagong wigatos nglamar manten putri. Manten putri saka ngendi Kyai Semar? Putranipun Sinuwun Ndarawati. Kacariyos Sinuwun Ndarawati pikantuk putra angkat namipun Endang Lara Temon. Mengkono Kyai Semar nggih. Sabanjure kepiye? Mitra taturipun Petruk. Niki nek kula ngomong utawa kula matur mengki nek senet nganti krungu bocahe kagol. Kula wedi nek janjane pripun melih upama kula tutup-tutupi suwe ning suwe ya bocah niki mengke bakal ngerti. Sesuk ya ngerti, saiki ya ngerti. Iya Kyai Semar Maragage matura. Leh kula ajeng ewuh niku mboten sida kok, Den. Lho, ora sida sebabe apa? Petruk matur, nek reruba panjaluking pinanganten putri niku mboten sakbaene. Manten lanang kudu nite gajah ingkang bisa tata jalma, ngarepe dijogeti Wanara Seta. Mburine tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Suwasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta ditabuh Ratu Sewu Negara. Pangirite Dewa Bagus. Kula niki wong sekeng, kula niki wong ora duwe. Semar niku mung wong loro saudon telu saurupan. Lah kok dadi kula kudu ngaturake panggil sing kaya ngoten niku leh kula ajeng golek teng pundi ora coba. Smareka den prayitna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing jagat wasisaning Ubathara. Kakang Semar, apa ingkang sira aturake mau sayekti Puntadewa wis tanggap? Pun tanggap pripun? Gajah ingkang bisa tata jalma tanala kejawab mung kadanging Kadimas Werkudara. Ya kuwi aran Gajah Setu Banda. Wanara Seta ingkang bisa joget amung Kakang Mayangkara ing Kundalini ya ing Kendali Sada. Gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Suwasa Puscindhe Parijata Kencana papane ing kasuwargan ya papane ana ing Suralaya. Wondene Nalindra Sewu Negara tanala kejaba amung ingkang ngreksa Nalindra ing Singgela Prabu Bisawarna. Kakang Semar lamun sira utusan nglawan Pandhawa lan putra-putra Pandhawa tangeh bakal gagal nggone Kakang Semar nglakoni sarta bakal duwe gawe mantu. Bambang Senet bakal kelakon dadi sarta mengku garwa putri saka negara Ndarawati. Kakang Nayantaka mareka den prayitna semuriris eka balik titiyani gandayani ning kula mboten ajeng wantun. Wong sampeyan niku bendara kula kok kula utusan karo bendara kula niku dosa napa sing ajeng kula sandhak. Kula mboten ajeng wantun utusan kali ndara-ndara kula. Kakang Semar, aku ingkang bakal munggah ning kayangan matur Sang Hyang Manikmaya nyuwun ngampil tontonan kasuwargan sartaning gamelan Lokananta. Yen to nganti ora kasembadan aja nganti Kakang Semar nderekke lakune Janaka. Wah, matur nuwun Den, matur nuwun. Wah, Semar, aku sing bakal lumarap ning negara ing Singgelapura bakal nyuwun ngampil Nalindra Sewu Negara marang Sang Prabu Bisawarna. Matur nuwun. Siwa Semar, aku ingkang bakal budal sowan Kanjeng Wanoman ing Kendali Sada bakal nyuwun ngampil panjenengane sarta kadange tunggal bayu ya kuwi Siwa Setu Banda. Kanthi cara mengkono bakal rampung pakaryaning Kyai Nayantaka. Kakang Semar. Senet kula wonten dawuh Rama. Wong sing gedhe prihatine iki jebul dalane pirang-pirang. Ndara-ndaramu sing arep golek srasan manten supaya kowe kelakon dhaup karo Endang Lara Temon. Lajeng kepanipun ndara-ndara kados pundi?
yen to pancen kadang-kadangku wis sawiga samapta ing gati sawiga ing diri dikeparengake budal dina iki Kyai Semar. Gus, ingkang atos-atos nggih Den kula antu-antu teng Karang Kadempel mugi-mugi saged kasembatan panjangkanipun ndara-ndara kula. Anjabala Pandhawa ya gumulung. Petruk Bagong, dalem Pak, dalem Pak. Nuwun Pak. Ndak dikira kowe ora nyambut gawe. Nala Gareng nderekno Ndara Janaka. Nggih. Petruk kowe nderekno Ndara Werkudara. Wis siap. Bagong kowe nderekno Ndara Gatotkaca. Pak, sirahku mumet e. Wes. Ora usah alasan. Sebdake pecah sirahmu kowe. Oh ya, wah pajan. Ya Tre yo, yo Reng yo. Ya. Para rek mangusramya ngambrang kadi karunaning kaswase yen aning marga memalat kung dosang gondo astrat mojo Pedro ngopo didhawuhi bapak kon nderek sampeyan wah ngeribeti laku lha pripun to supaya enggal cekak-ceket aku nedya matek aji Bandung Bondowoso supaya enggal prapta ana ing negara Singgela kowe ngerti ya negara Singgela kuwi dileti samudra ingkang jembar mula kanthi srana aku matek aji Bandung Bondowoso sak jangkah wis iso prapta ana ing negara Singgela napa kula ora dianggep lan duwe aji-aji kaya ngoten niku kowe duwe aji Bandung Bondowoso kula duwe aji Maisa Jenar wah yen pancen ngono ndereka sakarepmu oke aku ingkang bakal jumangkah dhisik kowe nututana nggih ngestakaken dawuh
Miat langaning kalangguan aglar wandaan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang nuwun sewu nuwun amit pasang Kalimantabi sampun klinten kula cumalena karana nembe sepisan menika kula sak pejagung Raden panjenengan menika sinten teka rawuh wonten negaring Singgela damel kagiat manahipun ingkang abdi pun bisa warna wah Prabu bisa warna yen ana luputku aku nyuwun pangapura mboten dados menapa Raden ditepungake yen sinuwun nyuwun priksa kalawan aku Satria Jodipati Raden Werkudara jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara Satria Jodipati Raden Werkudara ya pancen bener lah dalah lah persasat kadidene kejugurgan Wukir Sari kelemaning Samudra Madu persasat timbanipun kula menika nampi kanugrahan dene mboten kanthi kanyono-nyono kula saged sak pejagung kaliyan Raden Werkudara biya negari Singgela menika sami keberbeken kaliyan ngumandhangipun Raden Werkudara nyata satriya ingkang lulus lair batosipun ateteken ati suci pepayung budi rahayu dasar kasinungan kasekten linangkung mongko kasekten menika kinarya memayu hayuning jagat menika Raden sedaya para kawula satemah-sami kedanan Kanjeng Andika Raden Werkudara. Yo. Nuwun suwun ingkang wingking menika sinten? Dangu kaliyan kula pun Satring Madukara. Raden Janganangka. Iki Petruk abdiku. Kula Petruk sinuwun. Ki Lurah Petruk. Nggih. Welah dalah. Sedaya para kawula negari ing Singgela menika sedaya sami boten remen kalian panjenengan. Ait iki. Akira nek padha karo Ndara Werkudara ditresnani wong sak negara Singgela kok ndora seneng. Mboten. Tegesipun sami kedanan kalian panjenengan Lurah Petruk anggenipun tansah geculku marucul damel remenipun piyai kathah menika mujudaken ibadah. Ah nggih, nggih. Raden wonten menapa? Prabu Bisawarna wonten dawuh sowanku ana ing Singgela sepisan ngaturake salam taklime mbarep kakangku angka loro uga salam takliming Semar Badranaya. Semar Badranaya Kakang Semar Badranaya ya apa panjenengan sinuwun wis prisa Raden mitra dedonganipun tiyang sepuh kula
Inggih menika Rama Sawarga Gunawan Wibisana menika Kyai Semar rumiyin nderekaken Prabu Rama Wijaya ngantos tiyang sepuh kula ugi nate srawung kaliyan Kyai Semar Badranaya. Satunggiling pamomong ingkang lair batos netepi dhateng kewajibanipun minangka dados pamomong. Yo. Yen ngono wis tau dadi tepung. Menawi tepang dereng nanging mangertos kula sampun mangertos. Prabu Bisawarna wonten dawuh. Dina samengko aku diutus dening Semar supaya sowan ngesaning Sang Prabu Bisawarna ingkang wigati. Semar bakal duwe gawe. Lho, gadah damel menapa? Duwe gawe mantu. Nanging kabeh mau ora bakal bisa kelakon yen tan ana panyengkuyunging Prabu Bisawarna. Nuwun sewu. Kula kedah menapa? Kangge Kyai Semar kula mboten badhe awel sarta anggrundel ngemuti bilih tiyang sepuh kula nate dipun mong dening Kyai Semar Badranaya. Sinuwun. Manten wedok njaluk supaya manten lanang iso ngaturake ratu sewu negara. Mula gandeng kekagunan sampeyan sinuwun Prabu Bisawarna. Aku njaluk nyuwun ngambil wujude ratu sewu negara bakal tak bayung ning Karang Kadempel sinuwun Prabu Bisawarna. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Waduh Raden Werkudara. Bombong tanpa pepindhan dene namung sak kula kemawon saged sak biyantu dhateng Kyai Semar Badranaya. Raden, kula mboten badhe awel. Panjenengan Raden praturi kondur wonten ing Karang Kadempel. Kula piyambak mangking badhe ngirit ratu sewu negara. Kang mengkono aku nyuwun pamit bali marang Karang Kadempel. Salam taklim kula katur sinuwun Darma Kusuma menapa dene Kakang Semar Badranaya. Wah, yo ngestokke dawuh sinuwun. Wonten dawuh sinuwun. Paduka nimbali dhateng ngabdi para Nalindra sewu negari. Nggih, kula wonten dawuh. Prabu Surasekti, Prabu Sanya Sekti. Nggih, wonten dawuh. Dina samengko ketapna para wadyabala ratu sewu negara nderek marang tindak ingsun. Waduh, badhe tindak dhateng pundi? Menyang Karang Kadempel. Mastuti dawuhing Kyai Semar Badranaya. Tak jaluk aja ngantos siji wae Nalindra ingkang cicir sarta kurang yen to nganti prapta ning Karang Kadempel. Lho niki. Lajeng pangatipun Paduka Gusti kula ora ketang sambawa Batra Lintang dadi pengantu-antuning Kyai Semar Badranaya. Ayo budal dina iki sewawi kula dherekaken sinuwun. Maraina semubang wangaruna adinetrane nganggo rapo kini dungane engkong lir wuwusing pine panca bebetoke ngayam ana mrak manguh ing pagakan ora kaya madeg ana ing kayuwangan jonggring salaka.
Palawan Jambya ngumulung mangung siring sata kura kambaung kesro katite merut layut sagung praratu enget sang kapilayu sang Satama ing Kakang Narada punapi mila kayiwangan katingal panas jebul wonten sowanipun titah pujangkara dalah kencang warudayang pak pong Bu bolang kali codhe sapa sing gawe Arjuna Sowandi inggih Kakang tumunten ngatimbalan menawi gatosipun Janaka sowan tanpa ulun timbali ana wigati apa sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana pukulun sumengko anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Iwang Adi pukulun sejatosipun namung kepengin ngunjuk atur ngersa paduka wis ulun lilani gagi matura wale-wale menapa mundi dawuh timbalanipun Kiai Semar Badranaya bilih dinten sak mangke kula kadhawuhan munjuk atur ngersa paduka Iwang Adi pukulun keparenga sak mangke Kakang Semar badhe nyuwun ngampil tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Suwasa pupus cindhe parijata kencana boten kantun gamelan Lukananta kedah prapta wonten ing Karang Kadempel dinten menika ugi mila kelan ana dinten sak mangke pukulun menawi kedah mawi lintu pejah gesangipun Janaka kula aturaken kanthi ikhlas waton paduka pukulun kepareng maring ngampil menapa ing sampun kula aturaken menika Iwang Adi pukulun teka mekaten dawuhipun Kakang Ismaya. Nuwun sewu lho, Dik, nuwun sewu. Mestinipun panjenengan mboten badhe kekilapan menapa dados kersanipun Kyai Semar Badranaya. Menawi saking pamrayoginipun ing Raka Sidik Pangudal-udal menapa dipun aturaken Janaka menika prayoginipun paringi ngampil awit ngemutana sejatosipun Kakang Semar menika papanipun ugi wonten ing Kayiwangan. Piyambakipun nggadahi kewajiban tumraping tontonan kasuwargan. Namung krana piyambakipun menika dados titah tumuli ngikhlasaken Kayiwangan dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Lah momen disuwuni ngampil wae ilang apane to Dik kula nuwun sewu lho. Mangke panjenengan mboten maring ngampil gamelan Lukananta lan menapa dipun aturaken Janaka menika. Kula kuwatos nek nganti Kakang Semar minggah wonten ing Kayangan. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan lho Dik. Ulun maring adhawu. Apa ingin dadi karepaning Kyai Semar ulun ngudaneni Janaka? Alhamdulillah. Oh, alah net senet ning arep rabi kok ngrekasake wong gerang to, Le. Baes bejane adimu Winala Gareng. Nggih, matur nuwun nggih pukulun. Anu Ndara, ampun kesupen pangirit Dewa Bagus. Setunggal malih pukulun pangiritipun Dewa Bagus. Kanana liya kejabangan atmajaning Kakang Semar pribadi ya kuwi Sikumajaya. Mengko ulun ingkang bakal dawuh inggih ngestaken dawuh. Arjuna wonten timbalan. Kekebat kita bali ana ing Karang Kadempel. Sak kedheping netra, sak keclaping tathit apa ing kita aturake. Kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Suwasa pus cindhe parijata kencana. Sartaning gamelan Lukananta pepak kabeh wis prapta ning Karang Kadempel. Matur sembah nuwun pukulun nyuwun pamit. Kakang Narada, punapi? Malah kula piyambak ingkang kudu tedhak dhateng Karang Kadempel. Syukur di menawi gadah pemanggih kados mekaten. Jenenganipun Kyai Semar menika menawi gadah damel menika ugi sanes tiyang liyan kebrayan menika tasih kulit daging dika piyambak. Inggih Kakang. Kula ingkang badhe ngirit dhateng gamelan Lukananta kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Suwasa pus cindhe parijata kencana. Kakang Narada dawuh kalawan pun Kumajaya kinen tedhak wonten ing Karang Kadempel. Tiyang sepuhipun gadah damel. Inggih, monggo Di kula dherekaken Di.
ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung iladala mboten kanthi kanyono-nyono menika rawuhipun anggir Gatotkaca iya Siwanoman kalian Bagong iya Siwanoman Siwanoman dengkulmu mlocot Ki Lurah Bagong nyok malah nyok ora Bagong aja kaya ngono sing nganggo tata krama. Niku arang niku momongan kula ket biyen kula momong sampean karo niku suwe niku. Apa iya? Nggih. Jaman Rama Wijaya mbiyen kula ya ngentutke niku. Saniki niku ya isih urip. Engko dipateni kok. Aja. Pateni. Wila Ki Lurah Bagong menika ngendikanipun kok wit rumin tekan sak menika dereng ewah. Arang ya bentuke ngene iki, Man. Wonten menapa? Nggih. Kakangan Siwanoman wonten dawuh aku tak nyuwun prisa karo Siwanoman iya babakan Siwanoman kuwi tresna ora karo Kyai Semar lho panjenengan itu sepundi lho kula menika rumangsane urung iso males kabecianing Kyai Semar Badranaya duk nalika nderekaken kula menika dados senopati ning Prabu Rama Wijaya dugi sepriki kula menika tasih dipun paringi gesang menika matur nuwun sabab kula tasih pados wekdal kinarya males kesaenanipun Kyai Semar Badranaya. Dina iki Siwa Semar bakal duwe gawe mantu. Lho. Gadah damel mantu? Iya. Sing dimantuke sinten? Aku. Lho, pikantuk sinten? Ki Lurah Bagong. Kirek. Ku ndak tok disiki ya ta. Aku ngerti jalan pikiranmu. Ampun ngaten. Ora ngono piye? Siwa Semar duwe putra angkat arane Bambang Senet bakal dhaup karo putra Ndrawati putra angkating Kanjeng Prabu Kresna jenenge Endang Loro Temon ning kabeh mau ora bakal kelakon yen to tanpa pambiyantuning Siwa Mayangkara lho lha sebabipun kula kadhawuhan menapa merga sak ngareping temanten lanang kudu sra-srahan kethek putih ingkang kudu joget waduh mati kula menika wis tuwa lho nggih kula menika wis tuwa wis ora kuat joget napas kula menika ngos-ngosan. Pun terus ditanting wong gelem ora gelem tak potho ndasmu. Aja ngono. Wah aku mung arep golek alasan kowe. Gelem ora man? Ki Lurah Bagong kula menika sampun sepuh. Wis ngerti nek kowe tak tuwa mung joget dhisik tak ndek-ndek ngono sama. Lagune sing cedak-cedak wae engko liwung. Wis. Apa malah liwung barang. Gelem ora? Waduh. Terus pundi? Yen Siwanoman ora kersa, tegese Siwanoman ora tresna karo Kyai Semar. Walah dalah menika awratipun wonten mriki menika. Nyatanipun kula tresna, yen tresna kudune tekan Karang Kadempel. Inggih. Kula manut siji meneh. Lho menapa malih? Siwanoman kuwi duwe sedulur. Sedulure Kanjeng Rama Tunggal Bayu, Siwa Setubanda. Iso apa ora Sewu Siwa Setubanda diaturi rawuh ning Kendari Sada. Lho menawi-mawi aji pameling namung sakedheping mitra nggih. Anoman eneng apa ngundang pun Kakang. Saka ing Wanatik Brasara. Kakang Setubanda ya piye? Nampa ature anggere Gatotkaca, Kakang Setubanda dina iki duwe gawe. Lho, aku entuk gawean apa? Ditumpaki manten lanang saka Karang Kadempel. Weh, ya. Iki apa Iki telale. Wah, ya. Telale iki nek yah ngene iki. Ora mendelik ngene iki, ngono. Wong edan ora. Weh lah iso notok telalene. Waduh. Kenapa Bagong disemprot nganggo banyu Gajah Setubanda. Iki dulure Kanjeng Rama. Weh, mungkin apa? Iya. Dulure Kanjeng Rama iki Gajah Setubanda Gunung Mainaka. Jajal werka lan sak piturute akeh banget bulus. Jimbong. Waduh. Ngawur wae. Piye Kakang? Waduh lah kepiye?
Monggo yen Kakang ora gelem bantu karo Kyai Semar, tegese Kakang ora tresna karo Kyai Semar. Mingkari pisan iki nuruti kekarepaning Kyai Semar Badranaya. Ya, aku manut karo kowe Senggono. Monggo nggih. Geger madyaning Karang Kadempel. Kawula sak padusunan sami medal saking griyanipun. Nyumurupi gumarubuk swarane. Nenggih lampahing Gajah Setu Banda miwah Sang Anoman inggih sarengan wis prapta ning Karang Kadempel. Datan kantun nalika semanten wujudan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Ingkang mawa cahya mawa mutiara satemah akarya hojat kang samya tumingal. Datan kantun nalika semanten Alendra Sewu Negaring kewu saglar madyaning Karang Kadempel nderekaken Sang Prabu Bisawarna. Temah gumuruh rame madyaning Karang Kadempel katingal bombong Kelurahan Semar Badranaya. Yata laruta saking kutha Sangkura kula yen namutusa Sang Sri Kakang Semar kula ingkang sowan Kakang Ismaya. Manikmaya matur nuwun ya. Dene sak gedhagan iki kowe iso njunjung derajate wong tuwa. Inggih. Menjang menapa malih kula saged sabiyantu dhateng Kakang Ismaya. Ya. Tur dasaripun Kakang Ismaya menika sampun ikhlas lenggah wonten ing jagat kula ingkang mapan wonten ing Kayiwangan. Kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta menika Kakang Ismaya ugi nggadahi kewajiban handar beni. Syukur. Rama Pukulun kula ingkang sowan. Kamajaya, kowe engko kuwi dadi pangirite manten adimu Si Bambang Senet. Kyai Semar kula ingkang sowan Kyai. Munyuk putih. Anoman syukur. Kowe wis gelem dadi tukang joget. Kon kene angel ra jamak-jamak kowe. Semangka pira wae tak entekke. Tandurane wong e. Bagong sapa? Gajah situ sini. Sapa kowe? Situ Banda, situ sini. Kleru e. Wah, komplit Pak Jaba wis wah. Ndara Werku Dara ning jaba, Ndara Garkaca ning jaba. Iya. Gamelan Lokananta apik tenan, Pak. Abang. Iya. Seneng aku. Ratu Sewu Negara wis do nganggo seragam biru kembang-kembang. Ning raine elek-elek, Pak. Ya wis ben. Wis ben ora apa-apa. Sing penting Ratu Sewu Negara. Senet kelakon penjangkamu tole cah bagus. Matur nuwun Kanjeng Rama. Ora usah dadak perlu piye-piye.
Gajah Setu Bondo kae tumpak ana Anoman kon joget ning ngarepe. Mengko ben dirit karo Kumajaya. Gamelan Lokananta kayu klepu Deondaru kabeh wis cemawe. Ayo le budal ning Ndarawati. Monggo Rama kula dherekaken. Barisane kok ora aturan kae. Anoman le bijik-bijik kok sak menake dhewe. Ngawur jan wis. Anoman ki jek tunjun. Lho nabuhi mempenge. Heeh. Wah ning ketok dawa banget Joko. Wah ya ngedapi-dapi tenan iki aku sing Arabia njaluk kuwi kok terus. Lho. Arabi karo sapa? Mbok menawa entone. Senengane rasa warna-warna yo mlaku gong yo jujug Ndarawati yo. Dampyak lampahing pinanganten kakung saking Karang Kadempel. Bambang Senet Nitih Kyai Setu Bondo ngajengipun dipun jogeti Wanara Seta. Nalika semanten nadyan lurah nadyan Sang Anoman wis keladuk yuswa parandene ngenyon joget nganti kaya diketok-ketoke tenagane. Sang Bathara Kumajaya anggung angulataken lampahing Gajah Setu Bondo angiring lampahing temanten kakung ing wingking gamelan Lokananta kayu klepu Dewandaru gedhang Mas Dewang Swasa. Nalika semanten gamelan Lokananta tinabuh para Nalendra Sewu Negari cara balen Kebogira ngirit laku ning pinanganten. Ing wingking Raden Werkudara lumampah galih-galih kadhiraken Raden Janaka datan kantun Prabu Puntadewa. Ki Lurah Semar nalika semanten ngagem topi hansip mawi beskap tuwin jarik. Nalika semanten lumampah lon-lonan katingal bombong penggalipun. Ki Lurah Nalagaring nyandang cara piyayi luhur nganggo blangkon, nganggo klambi lurik, nganggo jarik, nganggo keris kuwalik. Parandiring mangke datane taus dening Ki Lurah Nalagaring. Ki Lurah Petro Kantong Bolong semanten ugi Ki Lurah Bagong ingkang tansah gawe geger sangganing para kawula. Lumampah turut pinggir para kawula ingkang sami mirsani sinambi nggawa besek. Sinambi nampi duit recehan Ki Lurah Bagong. Wis prateng negari Ndarawati.
Sandang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Kakang Semar. Nggih. Iki anakmu apa piye? Nggih, niki Bambang Senet. Kuwi lah tobat. Lah kok ora mantra-mantra anake Kyai Semar, baguse ora mantra-mantra. Meh wae jambe sigar karo adhiku lanang Janaka. Kula niku ya nganti ora dipercaya karo tangga teparo. Anake Semar kok baguse kaya ngene. Ning ewa semono niki dadi anak kula angkat. Iya, Kakang. Nggih. Teng Jawi srasan pun komplit. Anak kula wis numpak gajah ning Wisatata Jalma. Sapa? Gajah Setu Bondo, dulure Bayu, Ndara Werkudara. Ngarepe manten kudu dijogeti Wanara Seta niku Anoman. Kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana Gamelan Lukananta sing larape adiku dhewe Manikmaya. Ratu Sewu Negara saking negariing Singgela abdining Prabu Bisawarna. Prabu Bisawarna piyambak sing nglarapke pun komplit lah dalah. Lara temon bejamu. Wis ora usah dadak walangati gage tampanen. Tampanana katresnaning Bambang Senet cetha ingkang bisa ngaturake wong dadi penjalukmu ya mung Bambang Senet. Inggih. Kanjeng Rama kula nyuwun pangestu. Senet kuwi bojomu le. Nggih, Bapa. Ya sok kamare nang jajare kamare bapak wae. Badhe menapa? Aku arep ngrungokke suarane. Man ya dicuthuk sirahe. Rasane semandeng Nes. Nang omahku. Bagong arep ndelok nek aku langsung wae ora dadak suara-suara. Wong edan kono kan. Sinuwun menapa kepareng kula badhe nampi astanipun ingkang putra mangsa borong Bambang Senet iki dadi darbekmu. Muga-muga tansah pinaring ana barokah saha panguwasaning dat kamur pengdat. Nggonmu mangun bale wisma tansah atut runtut sih sinian tekan jaman apa wae. Raden, monggo kula aturi nampi katresnan kula. Indang lara temon nyata kowe kang dadi kegantilaning atining pun Kakang wong ayu. Kasinggihan wa. Oh, la edan. Wong tuwa-tuwa do dapusi karo bocah wingi sore. Wong wis dirabekke kok dadak aneh-aneh dadi Bambang Senet karo Indang Lara Temon. Namung nderekaken kersanipun inggih menika Raden Abimanyu Rama. Kula namung nderekaken kersanipun inggih menika pun Siti Sendari. Wis rasa dadak do cucu-cucuan Janaka iki lho, kelakone kaya ngene iki piye? Ngedan Abimanyu dadak mbingung wong tuwa. Nganti bapakmu tekan kayangan barang. Wah, cah kentir. Tariwangi nyabrang segara jebul ming. Wah, lemu dadi manten kurang tutuk. Kurang seneng dadak nganggo serah-serahan sing angel-angel. Semar ya ora ngandhake nek kowe Abimanyu. Weh, nek kula ngerti wis kula omongke wau. Kula niki meneng wae niku ya gumun. Lah kok dadi kula ora ngerti kok malah dunekke. Apa ya, Pak? Ndara Bambang Senet ki Ndara Abimanyu. Aku wis ngerti ket mau jan. Ning aku nek omong atene ora rampung lakone. Ah, wis iki mesti sok ngene iki mutut. Wah, ya karo Ndara Siti Sendari. Sapa, Gong? Ndara Abimanyu karo Ndara Siti. Wah, wis memper. Wis. Ora iki do mlumpuk nang kene ngabeh iki arep napa? Kok ya iki ya ngopo to ya? Petruk iki takon jaga ning jaba. Dayoe pira, wedange pira kok malah melu rembugan nang kene. Oh, ya wis Gong ya. Oh, senengane sok. Iki sinuwun sapa iki sinuwun Kumbina iki diparing. Iki sinuwun sapa?
Raden Ndoro Sencaki kek wedan. Heeh. Udawa iki wedan. Putih wae iki. Kok putih nyumbange mung 50 iki. Ketok soalnya aku apa Udawa. Iya, ada. Sopo kae, Gong? Bengok-bengok kae. Endi? Kae. Wala, nek ra tak aturke sinuwun, Darawati ra rampung-rampung lelakone. Ana apa, Bagong? Kang Raka. Lho. Kadangku sepuh sapa? Sinuwun Mandura. Ngliga Kyai Nenggala ngamuk punggong Suratamtaha Nirbayana. Ora salah sampe dhewe. Panos maling ganjalan sekertaling kawane blesanan. Kresna kowe ngapusi karo Baladewa. Kuku karepe dhewe gawe sungsang pawana balik kula ati walan. Paratara. Ketok lorekmu, ketok gedhokamu. Sing tok gadang-gadang manten saka Karang Kadembel. Aku ora mbok gadang-gadang iso mboyong anakmu lara temon. Nganti saiki dina samangka Bambang Sri lakon dawuh karo Nyalor Temon. Aku ora iso ngrapeke Lesmana Mandra Kumara. Wirang bebareng aku iseng karo Kyai Prabu Jayatana. Bae. Meneng ora? Wah, ajian. Apa ora kowe? Seru Petruk to suarane. Wong kok senengane muring-muring ya, Truk. Ayo kuwi. Sak penake dhewe ra. Lungguh. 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 Iya, iya, iya. Lah kene digetak Petruk kowe gila. Sepeleke ora. Mangsane. Panggri bengok-bengok omong kula. Iya, Petruk, nggih. Sareh to. Sareh piye? Muni iki mau. Ora sastra-sastra. Kok Prabu ora tulis sareh? Iya, sareh piye? Menika mboten pedamelan kula. Lho nek ora pedamelan kula ora gawe sapa lho takon. Nek udu gaweanmu gaweane sapa? Nyatane Semar derajate ngacepule iso ngaturake stra-stran sing angel kaya ngono. Aku ratu ora iso ngaturake. Lho menika mboten perkais mboten perkais santawisipun ratu karo kawula cilik, mboten. Ning menika perkais pambudidaya. Cetha yen Semar nggone golek mau dibantu karo para Pandhawa. Lho, mesti ki mawon Semar menika adiring Pandhawa kok. Lah iki aku ora trima, nek mboten trima ajeng napa? Lho, aku ngamuk ning Darawati, mengsaipun kula. Pun monggo. Ngamuke cara piye tak ladeni? Wis ngono wae ora iso jak rembugan apik-apik. Kula niku yo anggepe seprono sune dianggep ora wani gelut wae. Wani wae. Narayana iki mantan begal. Nyepelekke ora. Kok kowe. Yo, nek wis ngene iki malang kerik ngene iki, yo. Ayo. Ayo nek nyatar ngobrak-abrik Ndarawati nek arep kaya cah cilik dindakke ora kena ayo ngajak apa? Iki ya sing nantang aku sore mau. Wis Gong wis rampung ya. Wis. Sikat sisan kowe. Wadak kowe ora. Ayo kancaku akeh sing do sengit karo sampean. Wong kok senengane ngegungkile galak, ngegungkile sak kepenake dhewe. Panjenengan pirsa mboten? Apa? Bambang Sret menika sinten? Lara Temon menika sapa? Lho, lah sapa? Bambang Sret menika Abimanyu, Lara Temon menika Siti Sendari. Wah, ora omong mau kowe ajan. Waduh, anakku. Kula nyuwun jawab. Kula nyuwun jawab kalenjang Lara Temon. Entuk ora entuk tak jaluk. Wis dadi bojone Bambang Senet ben ra urusan. Tetep tak jaluk. Aku ora entuk prawane rondo ya arep.
Gong. Kepruken sirah iki, Gong. Engko nek nganti nesu sing nesu sapa bapakne? Ora masalah ana Ndara Werkudara kok. Ajeng Rabi. Rabi, Gong. Nggih. Bajigur. Anak ratu dithuki kirek nyusoni. Setan kowe. Lesmana bali. Kula ajeng Rabi bali ya. Ora bali ae. Biar. Madangi jagat mungup-mungup sapucak ing wukir marebak bang sumirat kena soroting surya megalan gunung paripurna den ya anak kula wis babar Ndara Abimanyu putranipun Ndara Kresna wis badar Ndara Siti Sendari mugi-mugi anggenipun sami mbangun Bali Wisma sami mangun bebrayan atut runtut sesinian ngantos muka jaman menapa kemawon pinaring ana momongan tutup momong putra wayah ya purnaning gati sura sudra janing kangrat Soh brasta tekaping ulah Darmastuti rahayu sami makarya rahayu sami pinanggih Ndara ya Semar